Tepuk tangan buat Niken. Ya ampun, Nduk. Sampean nyanyi lho tak omongi. Ngapa? Ambekane wong-wong sampai sungkan. Kok iso? Delok sarung jagung. Ini iki ngempet sampai bare langgam lagi sampean meneng. Yo ngono. Pancen ya iki langgam favoritku. Oh, iki senengane sampeyan. Apa lagu yang berbobot sekiranya itu nadanya tinggi, itu adalah favoritku. Patrah ya bener no. Suaramu ki lek kanggo nada sing tinggi, kuwi tak akoni apik no. Ning ya kuwi kudu diati-ati anggone maem barang, kuwi kudu dijaga. Malah lek biasane ki lek pengen suarane apik ki malah kudune ngombe es, mangan pedes-pedes ngono kuwi malah suarane apik. Kok dadi dianjurkan ngono mangan pedes? Dianjurkan ngono. Lah gene aku ndekne mangan pedes suaraku malah ora apik. Lah kuwi berarti gorokanmu sing anu kedaluarsa. Kene gak apa-apa mbosake kene iki lho anak sing rada. Nyapa? Ya saking pedese to. Oh panas. Oh ngisingmu panas. Ya aja dicethake wong akeh sing dahar kok ngono Endi? kuwi. Lho, piye ta bocah iki mosok ora Aku ketok. loket ning buri ki malah orang dikai mangan blas. Luwe ya. Lambene ngisi-ngisini. Mas. Wong wis diparingi jajan samono. Lho kok godhong to? Gak boleh nak. Wah teh. Lho mesti. Jane godhong apa iki? Iki godhong biasane dingge ngedusi jenazah iki. Astagfirullahaladzim. Aku makane aja celutak. Anggerane godhong dimplok godhong. Aku luwe, Mas. Iya ya kok tak. Aku mau ning buri wis ngising ping pindho. Ya dadi cethake wong ade mah ya wis wisata. Sampeyan Oh iya, kita nanti sudah wisata di Waduk. Waduk, sampeyan ya wis maem terus sudah eksperimen ya eksperimen kita, ya? luar biasa Luar destinasi biasa. wisatanya. Oh, alhamdulillah. Iki acara niki pembangunan rumah. Kok pembangunan rumah piye omah wis dadi kok pembangunan. Ya. Tasakuran utawa open house. Open house sih berarti buka rumah. Duh. Lah ngono aku mau mlebu rene ra oleh kok. Nah, Wong aku ndek mau rumah cak lho, Mas. Heeh. Aku jek gimbal ngono Iya. to. Arep mlebu jawaku ki nunut ning jeding. Heeh. Ora oleh, Mas. Loh, bukane rong oleh. Mbak, Anda siapa nggih? Mohon untuk keluar saja. Ora ngerti lek ini kan salindri. Ora ngerti, Mas. Ya ampun, sapa wong Dikira endi? dikira aku wong gendeng apa ya? Endi wonge weruh ora ndi? Heh? Wonge endi duduhna aku? Wonge sing Gorene. Wong endi wonge? Ketoke wonge yo gak enek to, Mas. Lho, piye ta bocah iki? Piye ta? Soale wonge isin. Ya ora maksude iki dibuka yen wis acara dimulai. Kuwi engko baru mau mergo enek pemotongan pita nggih tumpeng. Pita. Berarti lek pitane rung didel iki rung dibuka. Iki rumah untuk umum. Loh, ya ampun. Iki piye maksudnya? Pak Agus ya toh. Pak Agus sih sing ndek omah iki. Iya, Heeh. daleme ibuke kan sebelah sini. Heeh. Beliau sudah meniti karir yang luar biasa di Jakarta. Heeh. Dadi kisuk bakale Pak Agus kondur rene karo ibu, Dastuti kondure rene. Nah, terus mari ngono kok diwehne aku, Loh. ngono piye maksudnya? Kok diwehne kowe barang iki kowe iki dapuk apa to jane no? Aku anake Pak Agus kok. Lah. Putrane Pak Agus iki kakung kuwi lho. Ndi? Nah iki sing ganteng kaya aku ki lho, Lah iki karo Mas Ndi ta? sing sitok gedhi kaya aku lho. Wah, lah. Lah kae iki wis anggap Masku dhewe. Iki. Aku ki dingkep karo adik, iya ta, Mas? Ha ta, Mas? Ya wong ora ngakoni wedi lho nganggep kowe adik. Lah, aku mau anggap adik udah. Kamu anggap adik ya wis aku ora nyanyi lho. Lho. Lah ancamanmu kok ngono? Ya maksudnya iki ngene lho, ya oke. Ya kan maksudnya dianggap Mas adik ki iso Iya. dikek pas seduluran Pas untuk seduluran. selamanya. Engko lek sosok aku ning Boyolali kan iso nginep ning kene. Iku yang dinamakan pas seduluran. Masa artis nunut to, Nduk? Mbok nyewa hotel. Loh, Mas, Masa artis on nunut? permisi ya, Mas. Ya piye? Bayaran gue menipis. Kok iso menipis piye to? Lah urang bensine. Urang sopire. Ya sesuk Urang numpak. asistene. Ya lek pengen kowe Urang tole. Ya, Pak. Urang mangane ning dalan. Ya. Mbok nyewa hotel sisan. Kalem. Mandak hotel pira kadang aku turu sak jam 2 jam lah wis mari. sosok ben omahmu wae ana mesin. Dadi Ya, kowe Bang. kok metu ka omah sak mesine ning Boyolali. Ngene iki. Iki kayal iki, konyol iki. Wong lek Kira masuk akal ya, saiki konyol ya. lek kirane kowe mau ngetokne dhuwit numpak unta apa numpak jaran wis karuwane. Kok padane zaman Nabi ngono. Ya maksudnya ki disyukuri wae Patra ya ngono kuwi kok. Malah Sampeyan ki kelingan. dikenal ning ndi-ndi. Alhamdulillah. Aja meneng Jawa Timur. Nasionale mengakui bahwa Niken Salindri. Sapa to sing ra kenal karo Niken Salindri? Heeh. Lho. Aku ki dudu kok hooh tok iki lho. Lah piye to? Mbok ya masa to Mas ngono ra kok. Hooh ya bar no dagelane. Masa? Ya ampun, maaf.
Samane wis datuang turawuhe. Maaf. Sampeyan tak dongane iso duwe omah kaya ngene iki lho. Amin. Omah kok. Tapi aku mau Mas duwe omah kaya ngene iki. Lah nyapa? Awan Mas, lek adus ketok. Loh, ditutup. Kuwi ana slabune. Ora Kok kok. Ampun. Ora kok dadakan. Ngene iki lho wong sugih ngarai. Lah iya. Iya ta, sembuaran kali diketokne. Lah aku duwe omah ngene iki tak ketokne kabeh renek isine lho Mas. Lho patra omahmu ya Lah enak tuku omah tok wis tenger-tenger ndane tuku isine ya. Lho, sapa to sampean? Ayo delokan lampune delokan. Kuwi lampu tok regane sesaem lho Mas. Lampu tok. Ora percaya ta? Mosok. Aja percaya aku ora roh aku. Tak kira lek aku ya tuku ngono kuwi. Aku ki pengen duwe omah sing joglo Mas. Joglo. Sone pamane dhewe rabi. Amin. Dedet. Kowe rabi karo aku benak lho, Nduk. Lah kok iso? Lho. Wong elek ya ora bakal nglarani wong wedok, Nduk. Alah jare sapa? Pak Soleh kadang yang nglarani kok. Berarti soleh elek, bapakmu elek. Ora Mas. Kowe aja lambe gojer lho kowe. Ora Mas tenan. Bapake dhewe dilokne elek, tapi ya bener kok bapakmu kok. Iki mau fakta ya, Nduk, fakta. Aku lek sanding omahke lek warung to, Nduk. Lah kok aku metu Jawa Kar tuku soto. Lah kok diceluk karo Pak Soleh terus aku mengu. Oh Mas Bambang to. Ancen pamakanmu karo Pak Soleh iki padha, Mas. Padha nih. Padha irenge, padha lemune. Ning sayange siji. Apa? Nek kowe iki terlalu kelawu. Lah lek Pak Soleh terlalu ireng ngono, Dan. Ora terlalu putih, glowing. Sowan ana daleme Bapak Agus. Bapak Agus. Bapak Agus sing pundi lah niki Bapak Agus e? Kuwi Bapak Kapolsek. Iki berarti. Iki peladen. Lah iki Agus iki. Peladen. Iku peladen. Lah Bapak Agus sing ndi? Mosok ra ro. Ndi? Agus. Alah tanganmu arep ngene to wae. Ora aku masih ra. Anggo katok dawa. Nganggo. Gak celana dawa. Kabeh masalah katoke dawa. Lalati lae jane cadok kowe to mripate. Apa ya tumon terus enek tamu ndaon katokan. Bapak Agus sing pundi nggih ngacung, Pak. Oh, iki to. Iya. Jaremu iki anake. Sing sebelah iki lho, lha iki Pak Agus. Sing ndi to, Mas? Iki Pak Agus. Agus. Iki anake. Iya. Tasik jomblo, Mas? Lah. Takono Ora maksudnya iki kae lho lalake jek jomblo ngono maksudnya. tasik jomblo ditakoki. Iya, kelas berapa? 10. Kelas 10 iki. Maklum Mas. Kelas 10 iki. Wong sugih kelasnya nek 10. Kelas 10. Kelas 10 iki kelas 1 SMA. 6, 7, 8, 9, 10. Oh, 1 SMA. Nah. Ngomong kelas 1 SMA ra kelas 10 ini larang ngitung kan iki wong goblok kok. Kalem. Kowe dhewe ya kelas piro kowe? 10. Andene ya kowe kelas 10. Iya. Baraan iki, Oh Pak. ya, oh Baraan ya salam kenal. Namanya siapa? Devon. Stephen. Wow, kupinge. Apa? Halah. Kok enak rumah saku. Kowe golek kesempatan arepe, ya. Nyedeki anake sik. Apa jenenge ngadeg maksudnya ngadeg. Disoting ya. Namanya siapa? Devon. Devon udah punya pacar belum? Wis. Pucet ora wae. Iya, kowe. Pucet yo ora leh ngono. Lah kok nesu lho. Ora leh nesu. Si SMA ki oleh pacaran lho. Oh, Ndak didukani Sik. karo bapak ibuke. SMA gak oleh pacaran. Oleh pacaran. Kowe pacaran lho. Aku kan biyen pacaran, saya kan wis putus. Putus. Jomblo. Enggak Mas, iki pinter iso golek duit dhewe Pak niki Pak. Saged Ayo. golek duit dhewe omah nggih pun sekawan. Mop mila. tak dudune ya. Heeh. Mobil pun sekawan LP setunggal. Pacarmu Wah. apa Mas? Bandingnya aku wis gak level. Kemelintimu lho tak slop-slop. Itu Mas aku iso apa Mas? Iso salto, Iso salto, jaran, kesurupan Mas. kesurupan maling pinter. Iso. Maling. Iso kesurupan masal Mas. Panek kowe lek ngomong apa wegel atimu ngono. Iso kesurupan masal. Lho, aku ki ngunggulne aku dhewe lho. Ya ora usah didudune wong wis pirsa. Sapa to Niken Salindri? Lah, ngono apa milih pacarmu ae? Lah ya, tapi mau pedhot karo pacare kowe. Ora milih Mas, pacare. aja. Gak. Terakhir lambe gudir. Aku ini masih fokus untuk karirku. Lambe gudir. Tuh, ora percaya. Kok iso apa aku jajal piye fokusmu? Gitu. Dolar kan. Anu iki dhuwit ra payu ning Indonesia. Ora mayu, Mbak. Ora Oh, dijone 1.000 mawon, Bu. Lah, akeh iki. Aku ora ngerti ya. Ngene tak warai. Lah iki lho kaya 1.000 abu-abu kok. Puser. Alah, kene sok niki
$100 itu sama $100 dengan kuwi sak dolare 15.000. Kuwi pengno 100 bocah semegok kok. Ora Mas, Mas tak tutup ki lho gelane nek angin. Kok lek apa sini? Wong lu masuk angin ku lho Mas. kowe tuman sego terus masuk angin njaluk kerokan ngono he. Weh, iki dolar ki disimpen ki nilainya yen ora kleru 1,5 juta. Nggih, Bu. Lho, mbok cekek glegek kok ora percaya to, Cak. Kowe tau nyekel iki, Gong? Urung. Lah lek urung aja ilang ngawur ae. Lho, sampeyan wis nyekel to? Wis. Sampeyan sing berpengalaman aku urung kok. Tak titipne Pak Soleh. Anu Pak. Pak Leh. Lho, Pak Leh yo seneng bapakmu dolan Aja guyang. aja dilengkok ya, ora payu engko dijolne. Arep tak gadekne, Mas. Anu nuwun sewu, rencange enten mboten Bu? Nggih. Panek dhewe. Biasane kopel. Bu. Enten Nggih, biasane kopel. Biasane kopel nggih. Biasane kopel. Amit nuwun sewu nggih, Bu Amit nggih. nuwun sewu. Yuk, Bu. Amit nuwun sewu. Lah. Mau dolar Amerika. Australia, minggir. Australia, Bu. Zimbabwe wonten, Bu. Zimbabwe. Malih, Bu, sing negara lain. Aku yo pengen ngerti, Mas. Oh, pengen ngerti anu dia itu pengen tahu nama-nama uang. Kalau Arab pun gadah kula Pun Bu. duwe? Arab Indonesia sudah. Sing dereng Afrika Bu Malaysia. niki. Tengge-tengge. Entene menapa, Bu? Pun mboten nama kersa. Lah lah Indonesia. Mikir, Bu, senengan kula lah. Wah, bocah oho. Aku malah seneng 100, Mas. Akeh sing mau. Iki weh pemene bensin entek kepepet apa iso nggih duit dolar? Iso kuwi wehno pakmu sing kae gawonen bocah oho men to. Wis iki tak peke ae. Aduh. Lek ning pom bensin lek terus aku werep pipis wonge kan bingung Nguya rasane ning pom bensin. Ning sawah kena duit. Wong iki. Engko nek rambane keracunan piye? Ora apa-apa malah sing gare gurih kuwi. Nggih. Iki Iya, Bu. Indonesia nggih, Bu. Nggih. Terima kasih banyak Bunda. Anu, kula nggih. Semoga sehat selalu panjang Nggih. umurnya. Semoga bayuh mas-masane. Basa. Arep mbok jikok kowe arep. Ora maksudnya. Wis oleh oke apa gak jikok. Ora Mas. Kok ndridis. Ngawur. Maksudnya anu lho lek nek jenengan bosen kula pron apa? Lah. Gak boleh ngono. Ora, aku wis duwe Mas. Ora oleh ngono. Njaluk. Mas. Iya ampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih Bunda. Bapak. Terima kasih Mas, salam kenal nggih. Lho, Wis sing Mbak, kaya aku wi. Ini anaknya. Loh. Anaknya Mbak E. Loh. Waduh. Ya Allah. Iki putrane Pak Agus, menika ingkang garwa. Oh, ini istrinya jenengan. Loh, Oh, iya ngono tapi jawaban iya. Arepe. Semoga kalau menikah nanggap Mayangkara lagi, ya. Nanti kalau habis nanggap Mayangkara biasanya tuh rezekinya tambah banyak, Mas. Iya. Banyak apa menokeh dolar metu kabeh kok banyak. Loh, itu nanti ijolnya luwih banyak lagi ya, Pak. Oh ngono ya. Iya, Anu percaya kersane sama- pengen kathah, Bu. Nah tambahnya Bu. Oh, Boten, enggak boten, boleh, boten, jangan ya. boten, Ini boten, masnya boten. juga anaknya. Dudu kuwi Oh, tuh ya wis orang-orang tak takoni ya, udah anake. Dudu, heeh. Matur Nggih. nuwun sing karo Matur Ibu. sembah nuwun. Didongakne Ibu. Niki anu. Yangkung. Oh, Kakung, nggih. Bapaknya Niki yang Pak ti. Agus. Oh, kakake Pak Agus nggih, sugeng midhangetaken nggih, Mbah. Jenengan nyuwun lagu napa? Menawi enten pamundutan nggih mboten napa-napa, Mbah. Sing sopan, Bu, sing sopan. Nggih. Napa, Mbah? Sopan. Ini namanya sopan Iya, santun. sopan santun. Kurang sopan untuk delosor. Aja, Mas. Ya. Ketok. Napa, Mbak? Apa tuh? Aku mbok gak roh kok. Wah, kupinge. Ngene, bocah mbok dirungane piantun sepuh. Nuwun sewu, Mbah Kakung. Menika sasmanipun sinten, Mbah? Oh, Pak Slamet Bu. Nggih. Nyuwun tembang napa? Niku gandengane anu. Mbok apa? Iki rang-rang gedang iki. Kembang rawe. Kembang rawe. Caritane. Kembang kenong agawe. Pikirku lega. Pedot. Kembang kantil. Salah ora ana kembang Ora mati ana kembang ya? kantil. Ora ya? Kembange mawar atiku. Hatiku kok kaya mekar. Iya, mekare koperasi ngawur. Gambange Jambe tresnaku ku ning gone lambe. Nggih, mangke dipinangkani nggih, Mbah. Nggih. Dipinangkan. Kembange Caritane wong seneng tunggal sabale. Wiwitane lungguh Kasih sirsa pentinane. Saya
Boh. Ya. Ya. Yo. Wah. Ya. Pak, jangan salto, Pak. Lho. Ya aja wis. Wong piantun sepuh mbok kon sauto iki masane. Ben lenggah pinarak menikmati Gak maksudnya takon delok aku salto ngono lho. Pun nggih. Pripun, Mbah? Pripun, Mbak? Sampun cekap napa dereng, Mbak? Sampun? Nggih. Niki kula anggap mawon jeneng apa? Kula putune jenengan, ngoten nggih. Ah, malah entek, Mbah, duwite engko malah. Putu. Kula cantik napa mboten, Mbah? Alah, cantik. Seksi napa mboten, Mbah? Alah, rayuan maut. Rayuan lambe godir yo. Terima kasih sebanyak-banyaknya. Kula tak langsung teng ngandap. Nah, nginggil nyadap ngisor. Lah dalah, lha apa to? Tak kira anu sejajar. Hati-hati wong lemahe sik anyar iki keramike. Ya, Nak. Ya. Iki umpama lho iki. Umpama Bapak Agus. Bapak Agus kapurih minggah dalah ibu beserta keluarga. Nggih, monggo kula aturi minggah wonten pepanggungan jengkar saking Palenggan. Sumangga Bapak Agus dalah Ibu Astuti beserta keluarga tumuju wonten ing pepanggungan. Sewu, Bapak yang di sebelah sini, ya. Nah, nggih. Nuwun sewu bagus, nggih. Enak jatahmu iki. Bar oleh dolar kok guyang-guyu. Wih, dolar larang lho, wih 2 negara lho, 3 negara kok. Heeh. Nggih, Pak, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Pripun pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat selalu nggih, Pak. Awet le ngomong anak putune nggih, Pak. Putune sapa? Nah, maksudnya awet le ngomong anak, terus bar duwe anak mesti anaknya kan mesti rabi to, Mas. Rabi apa ora duwe putu? Iya, tapi Lah iya. aja mbok dongane saiki so ben ra nanggap neh. Banyak, Didongake sabar ngomong putrane, ngono lho. Iya. Nah. Mugi-mugi nikahe Mase nanggap mayangkara malih nggih, Pak. Mengke kula diskon malih, Pak. Mungkin diskon 100% Bapak. Iya maksudnya? Ora bayaran lo kita. Ya sudah. Napa Pak? Nyuwun pamundutan apa? Anu, saderengipun mbok bilih wonten ingkang badhe dipun aturaken, mungkin ada yang mau disampaikan. Sepatah, dua patah Monggo, kata. Pak Agus nggih. Wah, iki. Weh, oleh. Opo Oh, gitu. Anu, Nduk. Sing mbok sawang sing di Kuwi wujute. Sing disawang cacah ya Iki sing lho. mbake iki lho. Ngawur ewi mantune Pak Agus. Mantune Pak Tane Agus. Ya, ini apa Pak Agus nyuwun sewu biar pemirsa tahu, tamu undangan juga tahu. Ini apa toh sebetulnya? Ini kunci rumah ya, Bu ya? Loh, kok kayunen men panggarep-arep omah. Ora Mas. Terus tak tukokno omah sesuk. Malah omah doro. Banggane. Terima kasih karena Mbak Niken Salindri sudah memeriahkan acara open house rumah kami. Tepuk tangan buat Pak Agus dan Ibu Astuti. Oh nggih, semoga berkah barokah. Wah, wabot Mas. Mas, wabot Mas. Mau abot. Enteng. Alah, iki kok ora iso jak sepelan Oh to. iya, Dek. Abot. Alah, buah rambut aku. Nduk Niken. Piye Ini maksudmu? saya mendapat Mbak Niken mendapatkan. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya aku madang sekian 3 tahun yang lalu aku belum madang. Ora mangan 3 tahun urip pangkat. Kecilik loh Mas aku orang madang. Kok Ramadan ketok apake bembeng ngene. Iya, Ya, terima kasih banyak nggih Ibu. Alhamdulillah, mugi-mugi jenengan tambah berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Semoga dengan adanya rumah baru semakin ada kehidupan yang baik baru. Terus ada apa kok kehidupan baik baru? Lah batinku aku yo kaget kehidupan rumah ini nantinya akan membawa berkah dan barokah. Nah, ngono lho maksud kuwi. Baru oleh dolar kok ndonga nunut kok ya enak. Terus Akhirnya aku menerima. mendapatkan menerima. Aku ya iyalah. Angel mentoi laku dikerek kok. Akhirnya aku mendapatkan penghargaan awards Awards. Open House Niken Salindri. Wah!
bocah iki ngene tak terjemahne. Awakmu ngomong ngono Pak Gus pucet langsungan. Oh malah ge dadi yo dikene kowe. Ngene lho maksudnya ki dhuwure ki diwaca. Terima kasih Niken Open Salim. house rumah Mawelan Waduk Waduk Cengklik ya toh. Heeh. Ngisore terima kasih kepada Niken Salindri atas partisipasinya. Partisipin. Meneliti atas partisipasinya dalam acara ini. Jenengan guyu, Bu. Nanggapne. Enggak marem kok. Gak boleh ngono kok nanggapne. Ndang Bu, kapan Bu? Nggih, mboten mareng, Bu. Kula DP napa pripun, Bu? Lho, sing DP kudune ibuke kok awakmu. Nggih. Nggih. Ke Bekasi. Alhamdulillah ya Allah. Kula tumet Bu. Mboten, nggih, pun Bu dan deres mriko mriki. Res. Alah kowe dijawab men ra iso. Mbok masrahne tobil kok. Nggih. Napa wonten pameriksaan apa, Bu? Pak. Saya tahu ben-ben anu ada sepatah dua patah tadi lo belum. Oh iya, sepatah Nggih. dua patah Monggo, Pak, kata. mungkin ada yang mau diaturkan kepada tamu undangan, kepada keluarga, kepada orang Slow-mo tua, patah-patah. monggo Bapak. Justru pas permukaan tadi udah disampaikan. Oh sudah Bapak? Sudah. Oh, Aku udah ranyimak, Loh, Weh, gak nyimak. Weh, gak Ini nyimak. Pak, ini Pak. Saya tadi kan apa bilang ada sebuah lagu kan berarti saya kan udah nyimak tuh Pak. Ini yang maksa Pak. Berarti kan nyimak. Apa lo? Lah ora ngerti kalau sing diomongin Pak sapa? Aku lo ranyimak. Aku ngiler. Iya gila nih ya. Mesti den ayu ayo men ngilar. Loh, Pak. Nah, weh, lagunya apa Bapak Agus? Monggo Pak Agus. Ini berhubung di Boyolali. Nggih. Jadi saya mau minta lagu Boyolali ninggal janji adalah arep latihan kuwi ra sida-sida cah-cah Jadi ra iso iki. Oh, saged Bu. Wah. Saged, tapi lek jenengan nanggap malih. Lho. Lek saniki dereng. Wih, tenan kadung dintani terkadung seneng yo. Aku imbuh. Sama satu lagi ya. Apa itu? Saya tuh tiap dengerin YouTube-nya Mbak Niken itu loh. Cocok niku. Nggih, Urung, cocok nggih, niku. urung. Oh, dereng nggih. Urung. Ini loh sing Sang Dewi. Katon metengi. Nglam-nglami. Ngah. Nglam-nglami. Lucu ya. Lah aku. Nyapa Dewi kok metengi. Yang itu tuh Mbak Niken itu. Lestari. Kuwi tunggale ning waduk malah. Apa? Wong nyanyi kok mendelik-mendelik. Aja ngono ya mbok sampe 2000 wae. Kowe ngisi-ngisini aku. Sak grup Mayangkara lho sinden-sinden do nyawer 50.000 ya. Lah aku nggih gaglake bingung kok nyawer. Aku nyawer 500 lah kowe 2000. Alah nek dhuwe ya kuwi lho. Apa mampu padake wong tiga. Oh, aku lho wong kere, Dek. Amin. Ora guyon. Nggih, niku, Bu. Lestari mawon nggih. Lestari. Nggih, Boyolali mengke kula ambil reve saja nanti biar anak-anak mengikuti. Ngoten nggih? Oke, Mas. Jenengan teng mriki riyen nggih? Iya, Lestari. diambil gambarnya Ibu di syuting. Nggih, Buat napa foto? kenang-kenangan, mau foto. Saya takut terkenal itu. Lho, jenengan mboten usah di syuting pun terkenal. Bos lho nduk iki. Bos. Direktur. Bos apa, Bu? Lho piye to? Kowe iki kok gak genah piye to direktur? Direktur Padahal- apa, Mas? Sik tak wacane sik. Kowe rapal to bae. Tak wacane. Lah ngerti, ibuke karo bapake ki RT karo PT Indonesia Palet System. Salah. Loh, Kowe iki nyebuti nggone sapa lho, Mas? aku nyarep Kowe uduk kuwi lho. aku sponsori maca sponsori. Salah. Salah ya. Salah, Mbak. Sing bener ya aku domongi Apa? bapake ki RT RW ka lho. Mas kamu iki syukuran RT. Nggih to, Bu. Apa, Bu? Saya yel-yel aja nanti pada nyaut. Oh, coba Ibu. Oke, monggo, Bu, monggo, Bu. Monggo. Yuk. Siap ya? Platinum ya? Semarang, platinum. Surabaya. Iya. Mbak Niken Nggih, siap? siap. Platinum. Nah, krungu prawe. Ora. Jajal. Coba pakai ini, Bu. Mic-nya mungkin kurang keras. Nggih. Oke, siap ya. Pak Agung mana nih? Timnya nih? Oh, Mas Mina ya. Tak Kenceng pecat, ya. tak pecat. Kalau enggak gajinya Iki tak sapa potong. to jane? Kemelinti. Oke. Platinum. Eh, bro, Pak, Oh, bro. nggih, bareng. Bos sih. Napa, Masa Bu? diutus bos Platinum? platinum? Iya, buat tim, buat gol. Optimis. Lho, Kuwi bahasa apa to jane? ribet Bu. Apa mau? Wingma, lima. Platinum, Eh, platinum. Platinum. Wia. Wia, Wanti. Wanti, Wanko. Wanku, Wanto.
Wangul. Wangul to. Geblak. Ini nyapa? Ini nyapa? Lawan kon warni ya nek. warni lek tanggamu sing mendem. Coba. Waria. Bu, coba saya aja yang bilang ya coba. Ramne tangan. Platinum. Wia, one team, one goal, Bangkok. Oh nek bangkake barang Bu. Wanto. Kita tahun depan mau ke Bangkok. Alhamdulillah rabbil alamin derek Bu. Lah ki apa? Aku lho duwe Bangkok. Apa? Sambel Bangkok. Oke, Bu. Aku lah ngerti nggonanmu Bangkok. Bu itu di bidang apa Bu? Mungkin tamu undangan yang lain dan juga pemirsa yang ada di rumah mungkin belum tahu apa sih Platinum itu Ibu coba di bidang apa? Platinum Jaya Logistik itu bergerak di bidang international freight forwarding transportasi. Pedot Pak. Dolar kan? Nggih. Kita transaksinya sama luar negeri. Nah, malah pedot transaksimu paling mek kene. Ibu iki wis luar negeri. Aku ya tane luar negeri Mas. Endi? Ning Arab Saudi. Mau kayak umroh. Umroh wah luar biasa. Aku bangga. Yes, and this is good. Indonesia kok jaman bahasa ngono. Coba Inggris. The good of So enjoy. Inggris. Wanto. Iya. Mau napa Bu? Bidangnya napa? Bidangnya logistik. Logistik. company. Company. Kuwi jane apa to? Anu. Aku ndak paham. Anu ya logistik kayak pengiriman gitu. Yes. Lah, Sen. aku ngerti aku. The Sun International City. Ih, Mas, itu mulo. Wah, murah. Ngapa? Aku mau bar mangan ping linjuk. Rasane kelilipan ping Iya ta. linjuk. Luwonyoh ki engko peh air keras ya langsung panas ya. Rumah samu wajah apa? Iduku mengandung aki. Ibu. Nggih. Itu loh, ini direkturnya. Iya, nggih. Bagus Mohon itu. izin nggih Ibu, menawi ada salah-salahnya Nggih, saya Bu. mohon maaf sebesar-besarnya. Karena nggih ini namung Gojek mawon nggih. Jenengan marem to, Bu? Marem. Pun puas nggih. Wah. Ayo dan dikukut. Urang bar kok. Puas kok. Urang bar. Ngrong bar ya. Bocah kok. Ngerti ya mau ora tak lunasi sik. Lah ngono. Halo, Mas lunas ya malah. Ayo Mas. Loh aku urang kok. Ayo ndang babu. Nggih, dijak didoakan kowe kok ngilar-ngilar gila nih. Artis kok macaku tas didoakan usahanya. Aku nek kadung lucu biasanya ngileran. Wong kowe ora lucu turu yang ngiler. Jare sapa? Batinku elep iki kok. Apa ngerti? Basa tak delok sapa to? Lah kok niken. Ora aku kae. Lah kok bar terakhir. Lek kuwi yo. Lah iki lho. Wes gila iki. Nek kuwi yo. Kowe tangan didongakne. Nggih, napa, Bu? Kok napa-apa? Dongakno kok. Oke, mugi-mugi lancar, usahanya tambah sukses, terus tambah jaya selamanya. Dan saya tidak bisa berkata-kata Bu, intinya jenengan harus sehat selalu. Amin. Terima kasih Amin. Mbak Bapak Niken. sehat selalu ya Pak. Amin. Nggih. Bagus. The best semua. Jenengan mboten purun gadah mantu kula to Bu? Entek sawah. Entek. Mboten no Bu. Iki wis bapake mikir ngelu ngono. Iki langsung nyanyi nggih. Jenengan teng mriki Di sini napa aja. duduk? Di sini aja enggak apa-apa. Sekali satu lagu aja. Oh, J. Napa Oke. kita foto dulu? Foto juga dulu, nggak foto apa-apa. dulu, oke. Nggih. Anu Mas ini Mas, Mas ini sini. Sini Mas. Bro werno, bro padha kaya aku kan. Gawedhe kakak Dik. Cara lemu perkasa. apa iki lemune lemu gagah. Ndak. Lah aku lemu Lah kowe gimbur-gimbur kok. Tapi pama ditotal lek gajah tok ya. agak dekat enggak apa-apa Mas, jangan sungkan-sungkan gayamu nyapa to ngono barang iki. Sing apik lho gayane, gayamu nyapa to. Tangan. Mana Mas pongorene lho. Oke, fokus. Gelap. Oke. Hitungan ke 100 dimulai. Nyapuk gak 1000 ya Mas aku. Oke, enek anu nih ya. Apa nang Kayak kok? apa jenenge? Kilat. Lagune ngono benda. Oh, tiga musik. Ding ding ding. Mas sampun to Mas nembutone Mas. Urung. Kula dereng gaya. Belum lagi dikasih musik. Dereng ya kula. Nggih ngapunten nggih. Magatir jreng. Inilah spesial perform dari Maengkaran Indri
Tentunya tasyakuran. Sudah ini. Sudah nggih. Sudah nggih. Matur suwun nggih, Ibu. Sebentar Ibu. Yuk. Ada sepet. Bapak jangan turun dulu, Pak. Dari Yuk. nyawer jenengan, Bapak. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Say, selamat ulang tahun. Buat Ibu Astuti. Hari ini ulang tahun. Ulang tahun yang keberapa Ibu? Ke-17. Alhamdulillahirabbil alamin. Berapa? 17. Saya bingung. 17. Berapa, Dek? 17 anak loro. Ya kan nikah muda, Mas. Oh iya. Umur berapa? 21. Anaknya umur 21, ibuke 17. Oh, berarti kan anaknya tanggane iki. Ya ora. Ya, didoakan no ibunya ya ulang Semoga tahun. sehat selalu ya, Bu. Amin, Aku amin. ndak iso ndongakne, Mas. Dan nyapa? Soalnya wong wis sugih. Oh, iya. Aku sing perlu didongakne. Ya maksudnya bisa semoga usahanya diberikan yang lebih lancar. Amin, Diberikan amin ya Allah. kesehatan, umur yang panjang Mugi-mugi barokah. rezekine nular. Amin. Anak saya juga ulang tahun, Sob. Loh, iya. Dadat Mas, kesel aku, Mas. Haryati. Mas. Apa hari ini loh? Ah, Ini 10 Hari sono. 10 Oktober Ibu. 24 Oktober. 24 Oktober Bapak. Bapak 18. Aduh wis kliwat tahun ngarep berarti. 10 Oktober selamat ulang tahun buat Gambaranku. tanggal 10 Oktober. Aduh. 21 Agustus. 21 Agustus. Ya, semoga 21 Agustus tahun 45. Ini 16 Agustus tahun 45 besoknya hari kemerdekaan. Goblok kuwi jenenge. satu lagi yang ulang tahun. Adik Masa saya, Yejer? Kikil. Oh, Krikil. Kikil, namanya Kikil. Kikil. Iya. Oh. 15 Oktober. Oh, 15 Oktober. Berarti semua serba Oktober ya, Bu ya. Ada lagi yang ulang tahun, Ibu. Ada, Ibu saya juga 18 Oktober. Siapa Ibu? Mama Wiwin. Ih, lah anak ulang tahun. Siapa? Rigel 16 Oktober. Pulang nggak Oktober, Bu? Oh, kapan? Rencana. Iki piye to Cak? Ulang tahun rencana. Wes pokoknya didoakan yang terbaik buat keluarga Pak Agus dan Amin, Ibu. amin, nggih. Semoga dijauhkan dari mara bahaya. Amin. Selalu dilindungi Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Sukses jaya selalu buat PT Platinum. Jaya Logistik. Platinum. We are one team, one goal, optimis. Terima kasih, Bu. Mungkin jenengan capek istirahat mawon mboten napa-napa. Niki kula aturaken lagu Lestari nggih. Lestari nggih. Nggih. Terima kasih Bu. Bapak. Sareng Mbak Lala Tila monggo, Mbak. Ya Mbak Lala. Boyolali sudah bisa? Boyolali. Boyolali sudah bisa, Mbak Lala yuk. Oh jelas, gak iso to kowe. Bisa iki. Iso. Belas, aku belas gak iso aku. Sapira? Bu, minggu sik. Ora oleh ta. Ayo Mas Bambang, kita wawancarai. Ya. Iki Lala ki jane VC sapa to? Walah. Biasa Aja to. Lek ra PC. Sik tanggal. Keparut. Lah kok sing lanang raine lumpuh kan. Tapi sing lanang keturunan monyet tok. Basa tak angkat to. Nyapa tapan. Lagi batine wong apa udu ngono. Kok ireng men. Kaya Oke. gendruwo. Piye Nduk iki ketemu Mbak Lala. Ketemu Mbak Lala Luar ki biasa, karo loh. aku ki jek dulur. Iki cek dulure sampean. Masih. Layak wajahnya tuh hampir mirip. Mirip apane? Ngawur. Wow, Raden motoku deh. Oh, Matamu blabur. Iya. Iki aku lek nyeluk Mbak Lala ki anu kudune. Dik, Dik. Oh, ngono. Dadi luwih sepuh sampean, keluargane sampean timbang keluargane Mbak Lala. nggih. Ya Berarti makanya ki- aku lek nyeluk Pak Tantut, dalang Tantut kan ya Dik. Oh, Pak Tantut Dik. nimbali. Dalang Pak Tantut ini nimbali sampean. Mbak. Bude. Oh, Bude. Bude. Pak Mbak. Tantut ke Mbak, nek anake Bude. Kok Oh, panggah iya, Dek. ngene lek kowe panggah wong loro kere-keran yo ning polsek kok piye yo. Kok panggah kere-keran yo Mau wi Pak paling Tantut goblok. dalang. Nggih, nek nyeluk aku ki Mbak. Oh, lek nimbali sampean Mbak Mbak, Niken. tapi nek anake Pak Tantut kan nyeluk aku Bude. Bude. Oh
Iki nyelok aku ki. Mbak. Wah, tuwek tenan to kan lho kan. Aku sini sepuh, Mas. Lah, Ngerti Pak Dodok? Pak Dodok pengendangnya Pak Kangko. Heeh, Pak. Kayak jedulur karo aku. Ya ampun. Kalian nyelok aku malah Mbah. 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 Iya. Niken. Wah, ya ampun. Kowe ngerti Pak Cahyo ku tadi? Heeh. Dalang kuwi. Aku guys. Iki anu iki kurang ajar iki, kurang ajar Kok iki. mulai cegaten kan? Kurang ajar iki. Iya, ya, Patra, maaf. ngeten pernikahan itu luar biasa Bapak Ibu. Pun tahun niki bener nih tawak wis bener. Asine no bungkuk mlakune. Ning Iki masih muda tapi sangat luar biasa. leluhurnya dan juga Leluhurnya. orang tuanya itu sesepuh Bapak. Wong kira ngalahno nak prihatin, Wah, Mas. tenan kok. Wong Melek bengi. wah tenan. Wah, wis to. Apa tuh Lah jeneng? iki. Lho kowe iki kudune kaya leluhurmu melek bengi Melek bengi. karo sinau. Lah kowe iki gur nangis ae. Nangis si sapa? Gak melu-melu aku lagi. Melu, Yon. Wes kondangan gak Ora melu-melu. tau nangis sih, Mas. Ora tau nangis. Ora tau nangis. Apa kayak Mas nyanyi? Kae ora nangis. Sayang. Kae ora nangis. Lah apa kae? Kelilipen. Kayak ora kelilipen. Kepedesen. Ya memang Mbak Niken itu leluhurnya itu sesepuh dalang Jawa Tengah ya. Iya, anu lek diarani iki Trah Klaten. Trah Klaten. Klaten, Dados betul. Mbak Niken itu berdarah Klaten, makane Kanjeng apa Ratu. Kanjeng Nabi Muhammad. Ngawur Kanjeng Ratu Kanjeng kula Ratu Surakarta Hadiningrat. Kasultanan. Nah, Kasultanan Surakarta maringi gelar bener Raden Ajeng Niken Febian. Salindri. Kok iso Raden? Niku memang bener dadi kowe iki darah biru no. Darah biru lho, Ken. Jare sapa? Darahku ndekne aku tiba Panggah Abang kok. Astagfirullahaladzim. Aja sembrono, Mas. Udu Kuwi ngono, mung Ken. kiasan. Wong iki lek berdarah biru iki keturunaning rat. Terus kon ngapakne? Lho. Oh, padha mangan segone lho. Iya ning Ya, beda. beda. Kodamu. Bedane apa? Kodamu iki Kodamu lho. iya. Nyi Roro Kidul. Kodam cuyu. Lah sampean apa kodame? Anu kodame undur-undur. Udu ya, ngerti ra? Ayo, Cetek omong. telek. Kodame cutek telek. Kowe ngerti kodam? Ora iki kodame pendel kura. Kok iso bedhe? Enggak aku. Kau gak melu-melu. Aku gak melok-melok. Aku gak bahas sesuatu sing aku ra duwe. Oh, ora duwe susu. Ya tapi aja. Wes bar hop balik yo. Mau aku. Ya, Ya lagunya apa ini? pujan isih. Loh, Mbak Ibu emang ngersane? Lestari wae sampun Mau dipinangani. sampun nggih. Enggak apa-apa Ibu. Apa dibaleni lagi? Enggak apa-apa dibaleni lagi. Ya, dibaleni lagi. Dolar ya. Amerika karo Lestari, Australia ya, Indonesia. Lestari, ya. Mek sitok. Oh lho, Ken. Ya. Era apa-apa ya Mas, kok difotokopi ya Mas ya. Iya. Lestari. Oh, tak printing. Lah nyapa to di printing. Jangan lupa printing ke Niken Salindri. Aku buka percetakan. Wah, alhamdulillah niki anu Pak Gus, Bala Ibu mbok bilih badhe ngersakaken cetak Nggih. bordir. Bordir, nggih. Menika saged teng Nduk Niken Nggih. Salindri. Kula mboten guyon, Pak, saestu. Saestu. Nggih, saestu Nggih, kula niki. buka percetakan bordir. Mungkin nek jenengan bordir kacamata nggih saged. Kacamata di bordir. Kacamata. Kan serba bisa. Ya ora Fungsi, kok baju karyawannya. multifungsi. Ya ning ora kacamata di bordir. Apa kaos kaki kopel juga bisa. Kok iso ya kakak ampun. kopel. Ya ampun wis apa kuwi, Ken? Ya Kang Niken uraan. Kang kancaku buka bordir. Anu sik tanggapan. Bu. Ya ampun kuwi sapa kuwi, Ken? Tanggapan. Iya, bene tanggapan. Golek iki. Kowe iki lho. Aja ngono. Anake isin. Males. Anake Lala isin kok. Can isin, Can. Duwe ibu koyo kowe. Duwe budhe awake mumet nih. Ayo. Ya, lagune Lestari. minangkani pamundutan Ibu Astuti. Wes wengi banget lho ki bar iki oleh artis. Iya, ya urung nek bare santai solar. Ki habis itu kita leren. Oke. Ganti mbak-mbaknya. Ya, enggak apa-apa. Ganti bude-bude ini ya. Ya. Kita kan masih anak kecil. Iya, anak kici. Iki segini. Ya kamu segini. Oh iya, aku segini. Aku segini. Itu segini. Anak kicik. Kuwi apa kuwi? Anak kicik? Anak gembur. Mau nyapa wae kok ana sungguh suling apa to? Kok masih lho nyamir di ngene-ngene. Lho ngono kuwi saking senenge Saking kok. senenge Pengen nggodani joget kowe. karo Lah, sampean. akan malah tertipu malu. Wong kadung ditamani rendang tak tutuk. Gak kaya ibu ya. Ibu mulai maringi. Wut ngono. Kuwi mau ibu. Kuwi mau ibu ya. Ngono paranono ambungan. Aja.
bapaknya uangnya apa nggak dikau ibu? Oh iya benar. Kan uangnya milik ibu selamanya. Sopo? Para nono ambungen sih seneng sih diambung. Gak, mbok kira aku banci ya. Ali-ali kok ngono ya ali ya Kok malah. ngono ya, anu belajari ngono ku ya. Oh coba belajar elek to. Kuwi jan kaya aku mbok kira wanita apaan? Lah, yo. Wanita jadi-jadian. Iki lho wanita beneran. Ya nak ngatur apa lagune? Pujaningsih. Oke, Pujaningsih bersama duo Dua, saudara. dua kalih welasku Ya, ya. kau iso kalih welasku. Kan kita berdua dapat apa piala awards dari MNC TV. Oke, luar biasa. Iya. Tepuk tangan buat Niken dan Ambiar. juga Lalatila. Cover terambiar. Terambiar. Ya. Terus adewe kan biyen ngene-ngene kan lho, nek joget iki. Bunkat ngene iki Kayak ya. ngono-ngono kayak. Aku Zaman aku cilik kayak. Heeh, aku saiki ya cilik. Ya kowe cilik aku kok malah ngene ya. Inilah keluarga Cemara Bapak Ibu. Ya. Ya. Ya, Pujaningsih bersama Mayangkara ada Niken Salindri, Dan Lala Atila, La Sumonggo. Sang Dewi. Pujaningsih Oh iya. Sakira Panggasak. Duh. Sini Nduk, Cahayu. Iya. Gini kita pakai spot baru ya. Iya. Iya, spot baru. Ia, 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 a, ia, ia, a, ia, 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 a, ia, Walah, yo yo. a, ia, ia. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu menika pesindenipun Mayangkara sami gejala. Adosipun nggih nyuwun pangapunten menika. Menika belajar Ibu ngapunten. Ngapunten Ibu nggih. Ayo. Ngapunten. Hal artis iki. Mangane to, Juk. Lali gone. Saya jajal kok iso jajal. Seto baris Iya, iya. Aku rong aku. Yo yo. Aku nggarai nek gak iso elek lho, Mas. Ora iso elek wong saking ayu elek. jan barang. Baik kita panggilkan artisnya Mayangkara. Yuk. Coba bayi, coba bayi, coba bayi, coba bayi, cek nomor perak, ayo dan telu, ya Allah, kau gejala stroke kabeh, cek nomor gejala stroke, aku nih samper. Sampean ganti sampean. Ayo, nah. Ayo cepet ya wes to. Apa mi gak elek mi elek mi. Kurang aja. Aku ora guyu kok aku. Saya. Kurang elek mi, kurang elek. Persiapkan wajah elekmu, Mas. Iya. Babang, kok kono lho? Kok kono lho? Nyapor aku kediri. Mundur mlakune. Aku guyu wajam. Wajam gila nih. Beda nyanyi, wah gila nyawa. Elsia, lihat mama. Bambang. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Karo Mas Bambang. Karo deh, karo tentu. asik. Nah, kowe ra ndek HP ya Mas Roh Rai. mek. Apa? Wirepi. Kayak pacar Pak Sakboy. Wes Mas gak usah Mas ngesane. Nah. Kita sing stres Bambang kok. Ya iki ancar iki. Ngerti ya. Ngomong sitoke kangelan ngomong limo. Mulih ora kok panggah ai. Lah candu ya aku. Ya. Apa lagune? Persis loh Mas. Persis. Lala guyu nanggap. Aku. Ya wis tak tanggap ya, Mas. Saiki Lala, biyen aku ya tau ngene. Biyen ya. Ya ora apa-apa aku lho, isih perawan. Heeh, sing goceki aku. Sapa perawat? Nah iki lho. Ha iki. Ya. Ya iki lho. Kuwi ana lho kejadian kuwi. Apa? Dalah Jenenge ta? sopir truk yo ngarepe omahe nek wong kepaten. Lah kok mundur nek ngono. Akhire mayite joget. Yo, Mong. mung jar. Pengen. Na.
mungcir Wong pengen ngandani sadar aku tuh. Oh, cerita mustaqim. mustahil Cerita mustaqim. Mustaqim sing cerita. Oh, apa cunda tangi? cunda mani tuh datangi Sugeng Dangak. Sugeng Dangak. Kuwi apa kuwi, Kak? Ya ampun. Oh, iya, this is a clock 11 11. o'clock off Off. Oke. yes Iya, maaf. 11 at the clock up Wes Mas. Wes, Kan kancaku ngomong bahasa Inggris tapi nondet-nondet. Iya, maaf. Ya. Mong pengen ngandani wasek sadar aku tuh seleramu saiki dari Mayangkara Niken Salindri Horsa Yola Sumonggo piap oh. Awas
kelusupen Bapak Ibu. Alhamdulillah matur nembah nuwun. Kala wau ingkang ngaturaken horse inggih menika Mbak Rinvi kalian Mbak Afi. Nggih, matur nembah nuwun mugi-mugi panjenengan sedaya sami terhibur kalian kanca-kanca Mayangkara Niken Salindri mboten katalpen ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Polsek, matur nembah nuwun Pak Polsek dan juga Pak Dan Ramil, Pak Babinsa, Bapak Babin Kantipmas, Pak Hansip, matur nembah nuwun alhamdulillah berjalan lancar nggih. Monggo Bapak Ibu mangke dipun pirsani ngantos purnaning adicara, dalu mangke mboten namung nduk Niken kalih Mayangkara, ugi wonten Mbak Lila, Lalapo Tinggi Wingki. Nggih, sabibaripun kala wau tari horse menika dipun tanjake waranggana sing ayu-ayu. Luar biasa lho Pak Gus menika sowan wonten daleme jenengan kalih Ibu niki spesial kula golekne sing ayu-ayu. Sing nabuh nggih kula golekne sing ganteng-ganteng. Kok enten sing tuwek sithik elek sithik kula tugel sirahe niki rencanane. Ning alhamdulillah niki sami ganteng-ganteng. Sindene nggih ayu-ayu, MC-ne nggih nyuwun pangapunten bulak nggih. Matur nembah nuwun. Kagem warga semangat nggih.